Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Warga Mas Goblong. Halo pemirsa. Lah, udan guys. Mohon maaf yo. Oh, belah. Kok angin udan guys lho. Grimis. Kimak telat-telat kak udan. Oh. Aku ki mau bobokan, aku bingung pemirsa. Aku gawe konten apa ya aku bingung guys. Sampai konten apa bingung kontennya. Udah naik pusing aku. Udah naik pusing guys aku. Udah orang. Judulnya ora. Udah no. Gombal ora gari. Piye guys? Udah orang. Terus dianggapan pemirsa. Nonton apa bingung guys. Udah. Jaluk anu pemirsa. Jaluk jabulekku. Wong iki nganu guys. Lekku iki untune do entek kabeh. Mulane jambu ku dimbanding nganti kusuk. Daripada nganggur aku tak jupuk. Nanti. Garing. Sekarang ora. Tak lebok petak. Anu kok juga itu kan. Teletik melayu nih rasanya. Kadang berah. Yo kan. Guys. Aduh. Nanti kemana? Bar mek jambu. Hilang. Terus tak ya, jadi pusing terus nek wong kene iki apa nek ngarani sak apa sakal sakal iki nganu guys bahasane apa ya sakal aku tak mirai kelambi ngumpet sirahku apa ngonten apa aku bingung lah apa ngonten metu amen mendung grimis arep tak pilih lho guys lambiku. Wah. Tak pilih sik mirsa lambi ini. Ndang mek jambu untuk ora pedas untune.
aku kan nyelok baik nyelok mana guys. Kan aku lagi Pak mertua. Inginannya peta konten ki beliau lagi sing wetan ki gak pantas wong tuwa tak sudah sing wetan bisa guys. Langsung. Ini lucu. Ajak ngonten mangan yo. Wong dhewe-dhewe gak semua orang meskipun saya dulure tukang ngonten gak semua orang. Bapak ibu iki yo isinan guys. Bapak ibu ki lagi isinan. Alah aku pengen dodol pemergawe bocah ngonten barang ngono. Cuman sekelas-kelas kadang kayak gini. Jadi wong ki gak iso kita paksa guys. Semua orang punya apa namanya? Punya karakter masing-masing. Ora aku ki nek sekirane dulur apa tangga apa sapa gak gelem tak jak masuk konten, aku mau maksa harus tak seneni ngono moh. Jadi aku pengen ngonten mek jambun ngene lek iku. Danai aku pusing. Aku lo gak metu pemirsa, yo gak blonjo nang pasar. Wis anane nang blonjo apa sayuran nang jero kulkas iki apa tak masak ngomong. Maaf lho ya jenenge klambi iki ono dalemane ngomong dalemane cuci ketokno Mbak terus piye? Alam juta ku yo ono sing syuting apa syuting. Apa? Kadang ana FTV jeruan iku juta yo ono. Ketokno. Ya sebenarnya kemarin itu cucianku 2 hari harus gak garing guys. Metu. Aku pengen lah sok pengen tuku jemuran sing iso dipindah guys. Ini baju guys aku sing garing, sing teles yo tak jemur nang kene iki lho. Jemur nang kene. Baju nek tunggu metu. Terus yo tak sama garing guys, aku sampai pusing. Ya judule iki kok mbah apa aku dhewe. Jenenge ngonten iki ya sing mumet iki ide guys ya. Nek iku ae engko sing nonton ya komplain. Kadang mikir piye carane ben konten iki mbah pusing aku guys. Mumet. Aku mos kondolekku njaluk iku mang jambu. Mang njaluk jambu mek andek. Kemarian anak elekku ki do iku guys. Wis do mah dewi-dewi gak nang kene kabeh, kemruyak ngono nang kene kabeh. Sing dikumpuli anak mbarep guys yo kerja dadine yo kuwi lah jambune nganggur sing ngentekno sing mangani aku. Aku ki nek ana apa kadang tak telik guys nek loro guys. Terus aku dijajan apa kadang kalau aku ngonten tuku gedhok yo tak kei lekku guys. Lebih guys ya. Sing cedhak nek ana apa-apa ki yo tangga yo dulur tangga ya. Oh, panas neh niki ora ngregetno wong wong kok dienggo dolanan panas. Piye guys, engko wis panas neh iki piye? Ya enak iki, aku pusing. Kok dienggo dolanan apaan, guys? Dienggo dolanan apa? Dienggo dolanan niku lho pemirsa. Dienggo dolanan srengenge. Kita pilih pemirsa, ketok sepele tapi ya penting juga klambi ku ora di nganu kita piye.
Kok gak ono alangan neh. Nek kanggo aku ya penting. Oke, guys, tak lanjut lagi guys, aku pusing. Aku ngeluh tukul gombal. Ya, terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf kontennya ya semuanya aku bingung mumet konten apa. Nanti kita lanjut lagi, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa ora barakallah. Aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblong. Dadah.